Duh, bong tahun baru siap-siap nasi rek kompor iki nek gawe iku kotok-kotok banyu ya. Coba tapi kayak pakai iku apa sing tuku jagung ya. Oh lurah ae wis gak ngurus papa. Kalau sapa gak melu urus. Iki mek gas. Ya wis, jos tepake. Gas wae wis, cuwe. Iki gas iki cek kabeh sih. Kok jeneng entek. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Nah, ini. Oh iki, kalau tuh, tuh nek kandiliane. Tenang aja, konsumsi gas sembarang kali iki. Tuh, bismillah iso iki. Loh. Tuh. Iki mosok sak kardus entek kabeh. Jalanan ndi yo? Kira-kira ya. Oh, gampang wis nak loak wae paling. Gampang pokok siap-siap sih iki barang-barangnya. Nggak lurah sing tuku jagung. Aku iki tok merono mateng mangan enak wis. Wis. Loh, ada Pak D, bajunya kok sama Pak D? Sama apa namanya? Baju warna merah. Ucup habis mandi. Habis apa lagi? Nanti tanggal berapa Pak D? Pak D siap-siap buat apa ya? Nanti jam 12 itu tanggal. Oh iya tanggal 1. Masakan apa Pak D? Ucup ini sangat lah. Ini kandel aku niku, Pak D lho. Kena nang kompor iki lho. Kating colok gas nang lowak kono bae ono mbo ono kae. Karo merono wedine kan ono. Aduh selambuku iki oprek. Wedine kan ono ya. Oh, baleni maning ae. Kena najuk ngono. Wedine kan ono mbo golek nandi. Indomaret. Oh, Indomaret gak isi ulang ya. Anjing ono cup kira-kira cup. Engko masak-masak sing bondo RW ambek lurah wis. Aku pakai ngene tak mek mangan. Wis wareg enak mulai turu. Ngono prinsipku ya. Pakai gas yang hijau itu loh Pak D, atau yang pink bisa Pak D, yang segini bisa buat lama, bisa membuat sosis, jagung, apalagi banyak. Bakso juga bisa itu Pak D. Mau susah menikah kan si kena rek. Mau kan cup. Duh, tak coba aja cup sampai kena cup. Karepku ngene ditransfer ngene lho, bae kena. Ngono. Coba ae wis iki. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Alhamdulillah ya Allah, kena rek. Aduh. Panas ya kan, gak iso guys. Susah banget sih Pak D, tapi akhirnya bisa jadi warna ungu, bukan abu-abu. Yang bagus gitu loh Pak D. Selagi ungu itu apa Pak D nggak tahu. Yang api-api itu loh. Ya YouTube kena Pak D. Iku bismillah sih, enggak bismillah gak iso lho. Bismillah. Oh, sik kena kan. Nah, kok. Tenang ae Cuk, engko pokok RW, sosis, jagung, sego, beras, foto beras sampe sego foto. Ngono apa maneh yo. Swake aku pondong ini tok mek mangan wis. Mari wae enak kon, kenyang kon. Gombol aku wareg-wareg tenang ae wis. Kono kok jebusi api-api opo abu-abu. Api ngene lho. Lho, ungu, ambek kuning, biru, titik. Masih jam nggak tahu Pak D. Nanti ya kalau udah agak malaman jam setengah berapa ya 12. Ya, siapa bangunin Ucup? Gak lupa bangunin Ucup. Jangan lupa Pak D. Ucup mau lihat. Masuk dulu aku Pak D. Mau bubu. Ya wis Cuk, mlebu Cuk. Aduh selambung kudu ayo. Mlebu wis engko tak gugah jam piro sih? Jam 12 ya. Oke, tenang ae Pak D mulai selalu non stop 24 jam yo. Iki engko tak jalno e. Apa piro kira-kira yo. Bapak wis apa jare engko wis. Apa jare RW wis engko ae wis tenang ae. Bapak wis didol nek tambah-tambahan apa yo. Semarang wis daging sapi, daging babi wis mbok wis iki jane delek kene. Siap-siap. Nah, secepatno sik engko bengi wayahe party. Yo, wis delek sik ae.
cepakno. Nah, mlebu sik, mangan, luwe, ngono nak jeding ising metu dolen. Nah, sosis. Waduh, rusuh kabrek pagi-pagi rek. Oh iya. Tumben yo, padang-padangnya nih kok Sudan. Gak kok biasa nih. Aku tengi turu gurung ngedes yo. Kok rusuh kabeh kelambi rusuh, rai kumus. Ya, alah. Oh iya ya. Saya kan prei aku kerjaanku. Saya kan melbu perang di norek wis prei. Saya ini ngedak nopo yo. Wong-wong iki ketitan baru kok gak ngadak nopo apa sih? Coba. Banjir rek kes-kesan rek aja sampe kok. Iku ya, aja sampe wis dadi omong. Gak boleh sebut merek. Salah. Tonggo-tonggo iki nandi sih. Kok gak anu ngene iki. Aku lu mesti ya nang kene terus. Mbok yo gak ono kesibukan. Glewong dur dur dur. Asik. Apa keteng gak mangan. Bongko lak wis pakane suke teki ae. Cek sapa mlaku rang kene? Nandangi lawang pisan. Nandangi lawang, nendangi lawang. Ibuku iki mau nandi ya, An? Merambat-merambat. Nang kono kok ya. Nandi ibuku mau. Gak ono ya sana. Cepet ya mlakune. Masuk gak ono pisan. Iya ya. Aku lho gak nyadar nek udan iki moro-moro awak ae. Kapan teko moro nemplek ae. Gak mlaku gak opo. Langsung nutul ae. Wis. Golek beca kok mari iki. Nganu, golek pitik. Mumpung udan-udan, wong-wong ini wis turu kabeh enak wis. Aku saiki marani beca nak pos. Nak pos paling ya. Marani sih. Banjir ya. Lu ora seneng kecek-kecek ini. Nak kono paling arek iku. Wis suwe gak ngopi rene. Biasane nang arep main anggar du ngarep iku. Wis kene sekali-sekali. Banjir rek. Kayak ono iwake mo. Ati mo. Sok gak ngurusi RW aku. Kata dak sul mana. Ono cacinge. Iwake nanti jangan cacing. Biasanya iwak mangan cacing ah. Nanti cacing gimana? Hilang kan boleh mau ndak wong mau. Iwake nanti mo rek. Cacing tak ngene. Oh. Iki lho iwak iki lho peone iwak. Oh iki lho lho. Lho iya, tanganmu iku tok. Lho nek cacing-cacing cilik-cilik lanaan. Cokot kon paling. Cacing nyokot, cacingnya sing tak cokot. Cacingnya nyokot aku. Cokot-cokotan. Aku nyokot cacing. Cokot-cokotan. Cacingnya tak cokot. Cokotnya tak cacing. Cokotnya tak cacing. Cacingnya nyokot kon. Yo, cokotnya tak cacing. Sembarang. Barang. Coba teko lho. Endi? Lho. Lho. Goblok ngono sih kon ku. Jalan apa kon rene iku lho. Lho iwak. Lho ngopi lho. Oh iya. Oh iya. Kemarin ngene dhewe kata susul. Embo. Kendeng anak oma terus lapo, nyaponi oma terus. Ya beke. Yo, Endak nunggu. Ayo. Aku pegel dodok. Di sini loh. Sesuai hari ini ya. Iya. Senang kopi po? Tutup po nge. Hah? Tutup. Mau udah buka udah mau. Dino libur, kan tahun baru. Oh iya ya tahun baru ya. Berhenti kas. Iya, terus rek. Iya wah. Ya, Rasa aku tiket ini. Ya apa? Ya apa yo? Apa-apa kantormu dah? Dasmu lah bakar-bakar kantor kuat mau pangan kantorku. Pak, kantor mana aku? Bakar-bakar. Kon mangan kantori. Embo. Kantor tak pangan. Mangan. Foto-foto mangan. Gak mangan. Kon. Sing kantor gak mangan. Di pangan. Sing mangan coba. Aku. Kon sing dipangan. Yo, iya. Aku dipangan coba. Di pangan wong. Kayak dipangan kantor mau.
Ngarep lan kembung. Aku sak mene kantor gede masuk kembung. Kembung. Kesalahan balung. Oh iya ya. Balung kuat. Kowe. Balung atos, balung tuwek. Balung tuwek lak gembuk yo. Atos. Padha atos sih. Heeh. Ya apa? Ya apa? Ya apa rencana tahun baru iki lapo? Katene konvoy. Bakar-bakar ae. Urunan Bakar. sak kampung. Terus ngampung aken Piro lu? sak RT ae kok Sak biasane. Sopo sing nama sopo? Nah, iki sik pertanyakan. Embo, Masa dilundino ambek Bagong. cak ah. Cak di. Ya apa sih? Dilundino nak Bagong epeke gelem ya anak omahe. Yo nggak enak ngene omahe kok dirundingno. Pasti Langsung nek marah. gelem ya biasane yo nang ngene omahe Bagong ae kok. Nah, berarti langsung nak omahe arek wonge. Lek gak ono ngene kartu mburi ngarep omahku. Ojo. Yo bae Kayak kok kelok kobong ya apa kon gotong-gotongi. Ketang-ketangi. kan gedang yo ngarep mandi sih kartu sing biasane kene ngopi luar apa. Oh, tak pikir ngarep omamu sing kartu iku. Ngarep ini. Kelas ya. Iya. Aku mau Tetesan. ketetesan. Ya apa nak omahe Bagong dah. Iya. Dilundingno saiki. Iya sidone apa ono konvoy ya. Lah kondang lah kon tahun baru ta tahun embo yoan. Tahun embu. Heeh. Ya embu. Ya apa? Wis OTW dah. OTW mungkin isin lagi ini lho kata OTW ya. Ya wis OTW emang Bagong maksudnya. Yo ayo. Bisa ayo. Nah ayo sih. Heeh. Ngadek kok sih. Heeh. Gak iso ngadeg kok kelet ya. Heeh. Kelet. Heeh. Hmm. Ayo. Ayo. Yo. Mesti ya. Dewean. Pompom mending ini tahun baru. Kudu iki akeh channel. Waya keliaran. Ya apa kudu oleh barang ya. Pokok duit, mangan, tapi ngajak sopo ya, masuk dewe. Ngajak keceng aja ya. Tapi nanti arek. Oh. Ngajak Alek, oh gak ono arek wis, gak ngurus arek iku aku. Yo ngajak keceng. Wis. Ngono ngeliling. Mulai PT opo-opo ngono barang sing saya didol. Cair. Mangan-mangan, foya party. Bengi. Malam party. Enak. Delok mercon, lumur kan sing waku ae. Yo. Iku engko ngajak wong-wong. Terus ngajak wedokmu kok akeh. Iya, mari dikirimi ibuku mang Mbak. Apa? Sopo sih tanggaku dhewe iki? Mbak, iki lho. Mak Sam. Sopo sih? Mbak Amel. Yo, Mbak Amel iku takoki sebelah maneh. Biasa dikirim ibuku ngono. Orang tak keceng, mari. Aduh. Pawegel rek mlaku kene kono lho. Sret ngene tok lho. Pawegel e. Apa ya ngene yo? Masuk marbot kulisu ya. Loro. Wabe. Retek-retek ngene. Tak rono aku. Siapa iku nang ya? Plambir. Topian. Bisa beco. Beco gak tahu nggak topi. Gak mungkin beco. Nak pos kaun. Wah, beco iku jelas. Oh si teles iku. Apa ranane sih beco? Ya apa? Aku ngene iki melok bapakku ae ya, kalau kanca kelas. Woi. Iya sih. Woi. Masuk bunuh diri. Ojo ya. Hei, dia kasih golek iya aku. Sopo sing nyeluk aku, Mang? Kok gak krungu aku. Cuk, begengge iki rek. Ya apa? Ya apa? Kon nang ndi kon? Aku toko mau udane.
geser ah. Ya Allah, tas teko lo geser. Utekmu kono tak geser. Hei, si anan yo, mandingin tahun baru. Yo, Kene iku keliaran goblok. Kon iku karo ta. yo sik dah lah. Iya seru tahun baru. Tapi yo gak ngene pisan. Kon tahun baru ini ibu gak masak dah. Males, ibuku sih kerja. Oh, kon tukaran tambah ibumu. Iya, Oh, kon wedi ambek ibumu dah. goblok kan yo iya sih. Selagi kudu apa sih selagi kudu batu bare tak sikat. rungono. Kon ibumu iku ya wis lairno kon. Terus ngedeni ku angel. Kon lek ibumu Si rungono. Iya, Ibumu lek gak kuat kon mesti mati, Ceng. Iku ibumu iku ya. Bagaimana iku ibumu surga. Ngono lho. Wis ya. Ayo geser. Sugeng Rayu, kono geser-geser aja. Si aku mang gorong lanjut mang ibu mang ya. Ya. Kon nek diramut ibumu sampai cilik sampai gede ngene. Kon ngomong ngono lho, gak wedi ku lah ta kon. Ya apa maneh? Keadaane Gak kepingin ta membahagiakan orang tuamu iku, kepengin sih ya apa niku ya. Lah iya, Mangkane doa kepada Tuhan. doa yo berbalik-balik. Semoga ibuku sukses. Ngono iku biasa selamat. balik ngene di Oh, ya. caca-caca biasa. Kan dikandani ngono tambah koyo ngono. Ah, wis geser nang ndi ngono lho. Ya Allah, sik tadi lo teko aku. Kesuwen. Geser ae. Waduh rek, ya abung ki mesti kono kabar di WA. Gak kena di sosial gak metu tutupan. Tahun baruan paling arek kene ya los ngono tail rekreasi. Ambon nandi yo. Jujus mulai tak gak kangen aku. Oh lapo tak kangen ya arek welek kok ngono. Tak beranane ambon ben ngarep. Kak udan wis ane. Jermane wis. Kayak wis. Aku lek metu oma ya lapo. Anak cucu ya, oma gak ada yang jaga. Cucu wis ngali nak kene. Sekarang si cucu aku ya bebas anak cucu. Tapi apa nih? Udah nih aman nih. Angin itu adem angin. Ada arek ini kena ndi yo, apri apung yo. Nang ndi arek-arek iki. Apung aprin sih dolen tapi dengar gak nyusul aku. Biasanya mampir sama tengok-tengok ngene. Ono apa-apa langsung mrene. Tapi kok arek kok dengar gak mrene ya. Cintane lo ngulung kok ngene biasanya ya. Dan ini nangis sampai kaudan nih wis padang ya. Nek kita arek loro iku ae nak gini basine iso laku. Jadi sih ada kotak kok jare iki. Sembuh wis ndane jare. Oh, korek kurang di sosial wis nang ngarep arek ya. Anu untu pisan, seliten malah arek. Seliten paker. Iki ya pisan mau wendong ini. Jam 1 mau wendong parani arek. Suwe ini sih arek ya kotak. Kon dengar ndek dhewe ya. Perlu tak kok ngono terus. Perlu. Tapi apa? Ada lho nanti aku mau tak WA ya apung. Apa? Tahun baruan sih saiki. Oh iya ya. Balik saiki namanya keluarga pembagian wong loro ya. Kalau namanya keluarga aku bisa nih bakar bakar. Ada keluarga. Keluarga aku ada oma ya. Tak uncala cucu aja kali keluarga. Nah, Iya ya. sana. Hubung kan cucu ya. Lah nyolong apa kaitan baru kok. Bakar bakar dewe ya. Iya ya. Nek gak ngono ngajak wong. Yo. Nek gak ngono gak telepon koncoku jopo-jopo. Iya gak apa. Wis iku apa cari lurah RW wis sampai Pak RT. Ay, Gue jasa rame ya. Wong kene nyolong apa ku. ikut betul. Oh, iya lumayan nih. Peteti dibelek Disilet. peteti Iya. dijoko Dase. drone. Drone organe taek dibuat nak kali. Habis celok ngale.
Eman iku tadi. Aku nyekel sikile kok nyekel dasi langsung klek ngono. Langsung krek ngono. Ya. Sini. Emon. Emon iki put sini put. Ayo. Sik. Sik Emon. Kurang titik rek, kurang titik mang wis. Kono ku mesti ngono ku. Wah wis tak. Lep ngene Lah bisa kok kene kenapa tambah beket jalan iku? Ya tak blokno kon. Ngene lho. Ya logika nek ngono lembung tak lunyu yo. Dolot. Aku lah tambah beket jalan ngene. Ya tak bisa. Nanti wis posisi niku. Hamut ngene lho. Tak pentos ya. Ngene iki apa? Malah nek golek wedhus. Ngalang Serono. apa golek alang-alang ae. Goblok mikir ngono lho gak enak tahun baruan alang-alang iku. Wedhus, pitik, jagung, kejeng, kecing, cacing, cacing, iwak. Pak Jair, Pak P. Sajane wae nak mau wedhus kon tolol, kasih nyekel lah nyekel. Semut ngene lho, suwen tak wentos ya. Lembung tak lekon dan aku lek dadi kon wae kata ki dalan tak ngene terus tak cekel. Plek. Wop ngono nama beket dalan ngene kok dibalik. Iya, Jiti. Oh, dian ngono. Bisa galek mana merono mak merono. Pitik ah. Hah? Pitik. Iya, iku enak iku. Wis pokoke lek nemu pitik-pitik lek nemu utus-utus nemu iwak-iwak lek. Pokoke sakit saya moto Yo yo. pokoke sakit moto. Ayo wis. Eman. Oh niku wedhus gak oleh, kecing gak oleh. Ngene kita tahun baruan yo opo? Lapo? Aduh, kono coba dia diparani. Kawan aku. Diparani ngono ku lapo iku. Ala ya arep ngono iku ya diparani lho. Apa iku ngono iku? Wis apa-apa pokoke diparani. Wani gagah kono ku. Ayo. Ayo diparani lho, lapis ngono ku. Kabeh gak wani. Lapis kok ngono iring-iringku. Lah kok karo arek kula pokoke diparani ae lho. Mosok ngono ku. Iku wedhus sing dicekel mang tak narek pisan. Oh iya. Gak iring-iring. Tak arek iku wis terbang Tapi kaleng. ambek nggo oh begini-gini iku kabeh Sajamu ya medeni arek ku. Ayo berani lho. Ayo. Cukup barang-barang omamu. Los. Tak Tapi kon namburiku aku sing marani areke. Ya wis, Ayo. Ayo prepare nama. Sik. lapo. Ono notif. Ih. Sakalo murup lho iki lho. DM. Ayo R 2vs2. Apa R iku? R ngecak gelut. Lah apa R ngecak gelut? Bone mobil kan tut Mundur. Iya iku pisan. R iki Gelut salah berarti. cara iki ngecak gelut. Oh, gelut. 2vs2. Ya, wis. Tak tangkepi. Cuk dinandi, Raimo cuk peda motoran le. Mosok sing pada motoran iku mang berarti yo. Wis pokoke pas dari iku. Bisa ayo preparasi langsung tak telepon. Siap. Ayo. Ayo ngono ku kain maskermu. Ngapa nggak masker bareng? Wes demi keselamatmu iki jaket pisan kain. Kenapa gak jaket ayo kon? Aku wis pengalaman iki pisan. Oh, PR kawan. Waduh. Wes gak ero Iya. wandep. Nyokot uang lagi. Kayane cok kakek cocok iki jam mepet kok. Sik tau ya arek. Oh, pergi beri kono soalnya ini barang. Aku muter-muter golek kon. Ndare rek. Rino, bro, kene ayo bre, aku di pasar mau cok muter-muter tok. Ayo, nak ngono lewani, anjing kon. Kemana iku? Asa wedi. Tak ayo parani. Parani, guys. Ayo wis, kendel. Ayo wis, kon kok nak mburiku tapi jangan mburi-mburiku nemen kok wedine kon kena kesepet. Yo, aman wis. Wani aku ya pisan. Temen yo. Yo. Ojo wis ngisi nih kon. Iya. Kok ngomong-ngomong ngene, Ngono yo. kena nasib. Ngene wis langsung. Ayo wis yo. Ayo wis langsung nak kono. Ini kan tempatnya Jojo. Ucup sedang di sini pasti. Iya. Ampun. Sakit. Tadi kok bisa kayak gitu? Ucup ya kaget sih. Bisa-bisanya ada yang bawa senjata tajam gini. Katanya buku itu nggak boleh bawa senjata tajam. Tapi itu nggak boleh ya, masih kecil. Sakit, tak bilang Pak De aja biar dilawan Pak D kan jago badannya segini. Tapi Ucup ini gimana ya? Apakah ditukai sama otaknya hewan? Enggak, otak Ucup ini masih pintar. Tapi masih sakit, tak ke Pak D aja.
Bisa kasih, bisa dulu. Mari di bawah kontes kerana ibu kebangkit. Salah apa? Ya, mana. Jangan. Loro. Aku pelacur. Ampun. Aduh. Plot ngon arek ngon salah kon maya arek kon nemu karai anjing ngon mati lawis kon Usman. Ucup tadi tuh di sini. Nandi arek. Ucup itu mau tahun baru kan sama kayak gini. Di jare sing ndi? Di sana dulu. Iko. Iya. Iko ta. Ucup itu nyanyi tahun baru kan Mbak Ade sama dipukul jadi bengkel. Ayo dibarane. Yo, intel yo. Ayo. Ucup dulu ya. Yo. Rono sik Jul, aku intel Jul. Ayo. Mulai. Hei. Ayo mundur. Mani. Mundur. Ayo. Luar kaku. Mari. Jangan musuh. Ayo, cepat. Goblok kon. Ponanku kacok mana opo engko? Ndak susah bu. Satu Gitar wong telu aja. Ditangkap polisi. Hati-hati ditangkap polisi. Ayo. Lapo? Pakai tindak aja Pak De. Nanti kon, Nyo, aku sik mandek kok kabeh. Lapo? Suwe. Ya, aku wong telu. Kon wong wakai kowe wis ayo wani aku wong kon wong papat ya. Ayo, maju. Ayo, bisa lari nih. Sik. Lapo. Kon wani musuh warga aku. Wani to. Saya kene bolon sih yo. Kok kene kene. Masuk. Mulai. Ayo. Apa? Kena kon nih. Ayo ngasih Rano. Tunggu, dotakon. Ini Bang, ngene Pak. Ayo, ini, barangmu, kon jenengan. Kon apa, Lo, lah menang ya. Barang kurara. Kon maya bayi ngene baca ponanku. Telapo kabeh kon Ajuang ngomong kabeh. Oh. Iya, bacon. Ayo. Nah, yo pe aritmu yo apa? Katanya buku itu nggak boleh bawa senjata tajam, tapi nggak apa-apa kalau untuk. Bukan maskermu. Bukan ngapain? Dibuka halaman dapat dibawa ke polisi. Tuh, siapa ini? Tunduk kabeh iki ayo. Ayo. Jemuran aja. Jemuran aja. Udah. Oh, jadi cekel aku jadi penjara eno kan. Jangan jongkok lagi. Polisi. Oh, jangan ayo. Jangan jongkok. Ayo disuruh bangun. Jangan jongkok. Iya, udah. Ke sana. Ayo. Loh, nggak boleh. Oh, ajen mbok nyanteng kabeh kok. Ayo kabeh kok. Ayo kon, jenengan, ayo. Apa kene kon lho? Aduh, mendung rek yang ngarep rek. Ngoyo. Itu lagi betul. Loh. Kita siapa melakukan ini? Tunggu ya. Salah. Sekarang Ilani. Mas. Kok bingung.
Siapa yuk? Woi, Oh, iku arek nganu-nganu untung ngono. Seliten paling. Parani ae ya. Wes parani. Loh. Ilah. Kurung vlog. Tahu jelek kamera. Iya. Salah Jelek iki kamera, aku jadi jelek kene, cok. Ya. Cuy, nak, dengar itu kan di kon. Gak penting tak koyo ngono. Waduh. Saya nggak menjeru ya, bos. Hah? Saya nggak menjeru apa? Yo, cok aku rene iki yo, hormat kon. Ini tentu, aduh kamera kuning gini. Jangan lupa Like, comment, share and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.